bebas. Bebas and free. Petuk Mbak Elisa getar. Aku petuk wong wedok liyane getar. Petuk C getar, D getar. Kan yo milih to sok sing paling getarane paling penak ki ndi. Jong. Getarane paling penak ya kuwi sing dirabi. Oh iya. Getaranmu penak ora? Loh ya ora ngerti kuwi tergantung. Kaya wong golek apa sumur itu kan. Golek sumur. Iya kan. Padake nggo tintir nggo golek sumur nek sing kono bergetare banyak sumure jero ngono. Kan gitu Bocah kan kok dewe-dewe sembrono. pasangan tuh kan dewe-dewe. Iya. Kabaripun bagaimana Mbak Elisa? Pengestunipun sae sanget luar biasa seneng yo jenenge wong arang-arang peye yo tetep semangat tau iki kan Oktober rada sepi yo. Iki nek ra dikukup sama piyayi Taiwan yo rada ya sepi tenan. Sepi tenan. Oktober, November jal kowe payu pira? Wong bocah Aku rawani upload jadwal nek sasi ngene iki rawani. Kandhane kok. bocah iki Cuk. Astagfirullahaladzim, kurang bersyukur. Wong kaya aku lho, Mbak. Napa? Wong ki kudu piye carane budidaya. Misal seniman, aja mung gumantung dadi seniman. Nek wong kuno mbiyen ngandhake seniman kuwi bebasane kaya ngenteni ndoke blorok, urung karuan ngendhok, nek ngendhok urung karuan netes. Kok seniman kok ngendok ki? Ngendok yo manuk ndendok. Emang seniman ndendok. Apa kowe tau ngerti manuk ngendhok? Wis tau burung? Lah yo manuk ki ngendok ning di papan manuk ngendok, Wis tau bebek ngerti ngendok. burung? Ngerti ngendok. Wis tau ngerti? Bertelur. Wis tau ngerti? Ngerti. Mosok rupane piye? Ndoke manuk iki rupane piye to? Ndoke manuk rupane piye? Sing itu kan kayak puyuh telur puyuh itu kan endok manuk. Rupane piye? Warnanya apa? Warnanya? Putih ada coklat-coklatnya itu. Oh, nggonku nek putih blas pisan. Ya kuwi sing putih rada mbulak. Mas Teh puyuh telur niku lho. Nah iya. Salam-salam dulu dong Mbak Elisa. Ya, salam terutama untuk yang di Taiwan Iya. yang luar biasa. Adoh kono, adoh kene. Piyayinya aja maksudnya nggak bisa diperlihatkan ke Betul. khalayak itu, tapi sodakohnya luar biasa. Matur sembah nuwun, mugi-mugi dados rezekinipun panjenengan Mbak Zahra, Amin. boten loka tambah kebak. Amin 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 ya Rabbal Apapun sing dados pangajeng-ajeng panjenengan sageto kasembadan. Amin. Piantonipun pasti juga masih muda ya. Masih muda. Masih muda dan berbudaya. Ini the real culture yang ini. Ngerti ora kowe the real culture? Iya. Ngerti ora? Anu kuwi to. Dong ora. The real culture. The real culture. Binah ora the real culture. Mas. Oh iki lho the real culture iki lho. Miku disalini. Oh, iki panas. Ya nyanyah Mas. Kok panas toh? Apa? The real culture. The real culture. Tekok nih orang ngerti. Loh, lah kalau anak kan kebanyakan kan nongkrong bareng ngopi mana iki culture tenan ki yang ini ki nanggap wayang cah enop nanggap wayang sing dalang yo enom penabuh enom sinden enom dagelan enom kurang apa luar biasa yang muda yang berbudaya tepuk tangan. Tepuk tangan. Zahra Masya Allah. Menyongsong hari wayang dunia loh. Iki gua menyongsong hari wayang nasional atau hari wayang dunia. Ya. Laras Bulan November, Nggih. bulannya wayang. Nggih. Atus kula Mbak Elisa, Mas Gareng iki nggih rumangsane urip nunut wayang. Betul. Diuripi kalih wayang. Heeh. Mula nek Mas Gareng malah dadi garenge, malah dadi wayange. Loh aku ngetokke leku jiwaku ya wayangku iki, wayang ya jiwaku iki. Mula aku ora iso selak nek uripku pancen ngayom ning wayang. Mula ya Amin. akunku apa ya ora kok nyembah wayang ki ora menghormati adiluhunging wayang ki ya tak tenani. Amin. Niki wae ana dawuh pamundutan Mbak Elisa. Mbak Elisa. Heeh. Ada pamundutan dari Pak Waris Sugiono tadi Apa itu? Podang Kuning dari Surabaya. Pak Waris ya. Ya sudah WA saya. Sudah WA juga. Ya Mas Dalang Sherlock. Oh iya. Dalang kon Sherlock ya aku gitu. Ada juga pamundutan Caping Gunung juga ada. Caping Gunung juga ada. Ya ini mau nyanyi dulu apa gimana derek Mas Dalang? Dalang dulu aja. Oke, Dalang lanjut. dulu aja. Aku langsung jalang. Iya So dong. dijimbung go mengko lah rodo mengko setete lah. Nyanyi. Rodo mengko. Oh, Rodo Mengko. Rodo mengko ya. Nembang dulu ya. Nembang dulu nimbang Oke, dese ayo ya. arep podang kuning dulu apa caping gunung dulu? Caping Gunung nanti sambil digilir ya sama Oke, sinden-sinden siap. ya. Kan ini kan acaranya Astabrata. Astabrata. Istilahnya untuk fansnya yang sangat-sangat loyal terhadap ya, Astabrata. Jadi kita juga harus menampilkan sinden-sinden Astabrata. Boleh. Ya, boleh. Tak buko dulu ya. Kamu yang jenggleng.